Sugeng sonten para pamirsa. Kula Arya Bisma Widianto bakal dados host dinten iki. Niki kula sampun sareng kalian Bapak. Pak, duwung niku menapa nggih? Duwung kuwi keris le, keris kanggo identitas wong Jawa jaman saiki. Iki contoh keris sing bapak duwe. Kaya ngene iki kerise. Oh, ngoten. Bagian-bagian saking keris niku apa bae nggih? Siji iki deder jenenge. Deder atau pegangan keris diukir dengan bentuk semacam ini, dibuat dari kayu yang bagus. Terus ana mendak atau cincin keris yang bisa menjadi hiasan. Terus ana warangka iki model capu. Terus ana pendhok nggo nyimpen wilah kerise. Terus dihias dengan motif kembang torong atau kembang yang ada di daerah-daerah Pulau Jawa dan sekitarnya. Ngoten. Iki nek pengen ditonton keris ka pamor Parung Sari, Mutrani atau repro keris zaman biyen digawe karo Empu Jamil. Oh, ngoten. Jadi matur suwun kangge waktune, Pak. Nggih. Kula Arya Bisma Widianto ucapake matur suwun. Nuwun.